Tetes teng mriki diterangno waskuris marabbika. Tetes wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa? Illa qalila. Tetes wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail. Eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lail. Gini ku sujud ning wektu dalu. Nggih, eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa? Bengi. Ke Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utawi kan qiyamul lail. Niku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa? Bengi. Nggih, sebagian ayat disebut tatajafa junubuhum anil madaj yatu narabbum khaufau wa tama. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek napa? Dalu. Lah wingi kula terangaken. Bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhah. Nggih, ibadah mahdhah kaya salat, sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik mati. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gento, antar lonte yo sering utang-utangan duit, yo sering kek-kekan duit, kek-kekan pakanan. Wong kafir-kafir dadi donatur-donatur. Nah, sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ra saleh iku masalah ibadah-ibadah mahdhah. Sebab iku Rasulullah ditekakno qumil laila napa? Illa qalila. Nisfahu awing kusminhu napa? Qalila. Mane niki jamaah sing tesih ngandalo ibadah-ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina. Antar gangster iku koyo apa lho ya lek kancane nggih mboten. Paribasane sing lanang mati, randane dirumat kancah kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran napa purun melek dalu purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Nggih, mung kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya napa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyam. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep suwengi-suwengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat ora rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadaw wa qiyam. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah kados lomo zakat sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni gentol lah yang nglakoni tapi nak qiyamul lail wongi bengi ra ana wong ra sujud lho nak istighosah cek gampang lakoni diundang ning pangdam kodam ning lapangan SBZ teko gubernur teko cek iso sampeyan mbok nangis ning lapangan wong didelok wong ah. Oke, mungkin kedewean ya. Rano sing nyok, rano sing ngelam, rano sing ngundang. Mau murni tertarik biar keterpanggilan jiwa neng Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tata jawa junubuhum anil madoji. I faktori mau yadu narobaum khaufau muatuma. Di tekane ora krono diundang bupati, gubernur atau SBC. Tekane krono yadu narobaum khaufau atau ma saking wedine neng Allah, saking tomaen neng Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern. Tapi saya itu berusaha nganti saat niki nggih qiyamul lail. Meskipun tak modern nih, tak akali kula cah modern. Kula nu mesti dekopi sing tak senengi ya, jam dulu nggih. Kula nu gak ada LPG. Padahal kula nu rapati sugih. Ya tak niati nek aku nggih kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata elmoni mbok ngapangep malah nyek pangeran atok ngopi sik. Nggih ngopi aja ngopi demi tahajud. Lah yang jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kalau bolak-balik matur energi ini wong soleh sing khas niku qiyamul lail.
Sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyen ngapa lebet kan faman talabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Paham ya? Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ini ku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Orang-orang yang ngomong Quran simahum fi wujuhim min asaris sodakoh betul nih. Kau saat-saat sodakoh sampai anak ke wong barat. Iya betul. Sama nyumbang tsunami betul. Betul. Wong barat nyumbangnya kuatah kah? Kata-kata. Saat-saat sodakoh Islam ke wong kah? Kafir. Napa sodakoh welek Gus? Ya wong Islam ben tetep sodakoh tapi tetep kalah akeh ambek wong dolim-dolim. Pe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani betul. Kendel di, belani kanca wong saleh mbek wong dolim. Kenapa wong dolim? Maka kendel nekat wong awur nomor loro, jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing koyok sedekah zakat urawan dilakoni wong dolim. Sebab itu ulama fikih darani ngono iku ibadah ghairu mahdhah. Menawa cara fikih ana ibadah mahdhah. Artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran, kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah tansah iku, tapi kok darani ghairu mahdhah jajal lah wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lah, lo fair lah. Jadi apa sudah kau apa? Awal kau selingkuh, lo mau tak medit? Lo mau? Mana bener pelapa di sini? Mana darah di biru? Mantu. Awal kau suarane kiai, jadi kiai murahan gara-gara bupati mensudah kau. Akhirnya adol fatwa keulamaan. Mereka sering disudah kau ibu bupati. Akhir institusi agama di dol. Berarti kalau mau apa kalau mau? Kalau mau. Riter atau menang-menangan ya kalau mau. Kue nak wis duwe buruh. Sering sodako, sering ngekei. Apa? Tapi nak kesusupan setan. Roto-roto terus metu otoriter, metu Fir'aun. Kue ramelo aku agak kelar mangan. Ketoro kan Fir'aunnya umat. Padahal kita di akidah tiap wama min dahabatin fil ardi ila ala wahin apa? Diskuha. Tapi ketika aku sering sodako, sering nanggung uripe, rak terus metu Fir'aune. Kira-kira kita rumah, terus rata rumah, terus kelar mah, mangan. Berarti akidah sing salah itu berangkat ke sodako, apa ke orang sodako? Ke sodako. Mulanya darah ini ibadah, huirun apa? Mantap. Kalau nganti saat ini sering sodako, tapi kalau lali. Tanya jarak lali. Yura roh sing tak kayak isopo terus. Jadi kalau lagi sering kayak duit santri, tapi kalau lali. Mergi ngene iku kula sadar iku secara fikih darane ibadah wiru napa mahdhah. Lah akibat sing fatal di selingkuh niku. Eh wong lanang-lanang sing sering sedekah ngeri niku. Pacaran medhit ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bahaya. Mergo kompensasine jaluke sing ora ora. Lah nek pacaran sing medhit ae ben jalukane ora aneh. Aneh-aneh, tambah akeh oleh ngekei, tambah jaluk aneh ekstrim. Ya mulanya pentingnya, kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah, kok radikon sudako, tapi kumil layla apa? Illa kolila disfahu awing usminhu kolila. Wes separuh wengi cek kurang dari pengiran. Kiamul layl separuh cek kurang. Aw zid alaihi, nak iso luwe. Terus warat tilil Qur'an apa? Tartil. Pun gini kini ngadepi Ramadan, mana? Saya kini kudu kono, solat lah. Tapi ojo koyo NU anyaran atau Islam anyaran, jadi gerakan solat bunyi. Kudu nih musolane. Lain orang dia ngegelola, itu malah ibadah jadi gua pengaruh-pengaruhan. Pada-pada kiamulal kok digerak-gerakan. Terus tujuannya bener musolane dek nih. Nah orang gelola, ibadah malah uring-uringan. Rasidho mahdho, menguring apa? Uring, tidak apa ra gelem. Ayo ke ya nyaran, gelem ra urusane. Wah, ngene iki sirine kena apa terus sakniki wonten istilah apa? Wadhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi napa? Tabtila. Dadi ilaihi cara bahasa Arab ila, maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah.
Nggih, sujud mesti maring Allah. Dhewe nak sedekah, sedekah iku rawan undat-undat. Ini wae misale kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas. Iku ra gak ana apa-apa. Bareng ketok ayu kowe metu nafsu wong. Utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Fir'aun, umat Fir'aun. Jadi kowe ngekei buruh. Pertama ngekei 10.000, 20.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel wis salah. Wong sering di sedekah kok breng. Tapi akhirnya kowe luwe salah. Mergo terus kowe umat Fir'aun. Tak kakei jebule ra tau diri. Kowe pira-pira tak ruban, ra tak ruban, ra kelar mah. Mangan. Kono dosane mok brengkel desa cilik, kowe dosane ngrusak aki agida. Mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sithik ngendikane pangeran la tutilu sedekatikum bil manin apa? Walada. Sekali salah sithik ganjarane dihapus. Entek. Sebab itu sedekah, ganjaran sedekah itu paling murah. Gampang tandingane. Sebab itu wonten kaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasbahuha napa? Ada. Dadi omongan sing apik luwe apik timbang sedekah bar diolok. Allah ya mau piro-piro ke tak rumah, cara rata rumah terono sing ru rumah. Mane sak niki sing ditektir sugih, sing ditektir diburu iku nak omongan sing hati-hati. Iku cobane se setan. Nek nak sedekah nggih sedekah, memang baik. Tapi ya wis, tokno pengiran titik. Sehingga sedekah iki to iku koyo crita-critane wong saleh, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekei mangan krana Allah. Aku la nuridu minkum jazaan. Aku yo ora kepengin diwales. Yo ora kepengin dimatur nuwuni wala syukur. Mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyin kawin niku anak buah kula kathah. Ngene mobil kathah. Kula kawin keng Yogya ro Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin. Kekeyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi nek sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Wong kuwe lak wong melarat, anggere ana wong digawe, wayahe ngene ana wong digawe, ngene iki buah barek. Wes ngono, kok kowe anak prawan yo kawin meneh. Akhire yo kowe sing gremeng zaman buah, saiki yo kowe duwe gawe wong liya buah, wong ku mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setan e ngene wae. Angger kancam ra bodol kono digawe ping telu aku buah terus. Lare kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak panjenengan. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula kaya tetep salam tempel bar acara. Wong pas acara mboten turun. Wis dero nak mas kula mboten. Kula dhe anak wedok, kula kok ndek bojo angger aku jek urip perang arah digawe. Sedekah kok dipaksa. Ora pantes, ora buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan lah. Rawan masalah. Kok sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kowe ngekei ikhlas apik. Sekali ra ikhlas rawan udah tunda. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir kok wong lomo apa wong medhit. Ya lomo. Lagi disenengi bojone wong mergo lomo. Ora aja gemah lomo ambek bojone wong ngalahi sing lanang bahaya marifet fitnah. Jadi sopo lo mau apa? Kabeh ana aturan, ana aturan. Pak Mira sedekah apa karuan? Sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contohnya iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak ngerangan ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Ini nyontokno nek kurang ajar, cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama dengan kecekel polisi, Pak Bala. Pak sudah kau hilang Bala. Iya, karpe. Kalau ibu ternate, bayang no contohnya ngono. Ini contohnya bener, tapi nyata. Ini contoh ngawur. Tapi ya bodoh. Orang santri kurang ajar. Mulai aku terlambat jadi diamuk kiai. Iku ya ora santri kurang ajar ngene, engko salam tempel ning arep. Mergo ora salam tempel ning guru wis kadung dia
diamuk. Jadi santri ini kurang ngajar, harus ngerti nak gini keduyan. Gampang suara diamuk bi. Salam nempel ini ngarep. Umumnya salam nempel, rapi metu dia nih rapi pasuan. Langsung salam apa? Nempel. Nah, untung gini keduyan. Jurang kamu tenang. Yang jenis sodako apa? Tatpak wajib bala. Ya anak sodako ini rondo, gue bawa bala. Mereka pikirannya terus ngeres. Ngeres mantanglet. Ya terus ini udah koi sinten. Karena aku ikhlas gampang tuh. Rondo mesti di makrom, di keluarga. Lipat no dulu yang makrom tuh. Terus bawa lipat no langsung, mesti niatnya merawati bener. Tiap rondo di keluarga, di makrom. Nah aku niat ikhlas tenan di lipat no keluarganya atau makrom. Aku lo sering sudah kau tengok rondo, biasanya tak titip no adi ini. Memanjain wajib, wajib. Uang kudu saki rondo, tapi kudu di syariat. Karena buat syariat tidak diseling, selingku. Uang kabe yo natural, pelang pelang, sok suci, sok ape, cebulin geledek. Mergo rati elmo, elmo ni. Yang mana wau bener cari MC nak ganti elmo ni, amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabe amal sing rati elmo ni, rawan masalah. Latuk balu cek sepele ra ditompo terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya koyo bupati kan sedako ning kiai. Tapi gara-gara sedako institusi kekiainan dadi terkontamina. Nah, si akhire fatwane ra karu-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ngono Quran hadis. Mung Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKN, Quran cap singa to. Quran yo Quran. Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu. Buang kene. Salim-alim wong Quran alim kula ngapal 30 juz. Paling kiye-kiye apal 5 ayat. Lha kok sering debat mbek kiye-kiye partai. Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal mirang ayat? Ya ono sak juz genep. Lah aku 30 juz. Benak kok lho masalahe kula mboten trima mawon ujug-ujug Quran kok dadi dalile par. Nek partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU utawa PKB utawa P3, kula mboten ngarah dalil. Misale takok Gus kene apa P3? Nek apa ora kena apa ben P3 P3 kok aku ben man kates man telo telo ngono ora usah dalil-dalilan. Ana dalile Gus, ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kok ben man kates ana dalile? Wah, saiki digodhok, nggo dalil-dalil. Tapi kan dalil dipaksa-paksa. Ujung-ujunge yo ngaji be aku, tarekae melok aku, partene ora nanut aku. Wong kulo anut jenengan di sisi awal-awale perkara tarekah, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Kok malah gowo-gowo tarekah dienggo dalil-dalil. Dalil-dalil ini buatan bener ya. Misalnya sampean partai, ke partai. Kau mau makan kates, makan jagung. Kau nah, bin makan jagung, ya jagung. Bin makan kates, kenapa? Orang dalil-dalilan. Enak makan, mau coba bismillah. Paham gitu. Jadi ibadah. Kados politik, kados ibadah liyane. Itu cara fakih darani woi rumah. Duh. Satu ibadah sing awalis disebut fakih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan. Sekali meleset sidik, riskan. Tapi nak sholat buatan ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetap ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi, Allah Taala ngendikan, nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih, Ka'bah dikaya apa? Nggih litaifina wal akifina war rukais. Sujud kuabe fasilitas yang digawe pangeran ujung-ujungnya digawe sujud. Nah kena apa kok radiko sedekah ini wong sedekah wong nakal lah sering sedekah. Kira-kira londe mek londe ngapa mulai kancane ra di dhuwit utang-utangan apa boten. Nah ya kira-kira utang-utang. Maling mek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Adine satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Nah kalau ini bedanya sampean santri muni lillahi ta'ala ini. Tapi rati sahur yang geremeng tentan jari sopo. Paham gak? Ini sirri ini rahasia ini kena apa Allah Ta'ala pertama kali majibna Nabi ini kiamul lel. Kena apa kok Allah pertama ngendikan kumil lel lan apa illa kolila nisfahu awingkus minhu
qalila. Bahkan wis nisfahu jari pangeran cek ku alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuwangi setengah puapat nganti subuh piro-piro. Apa bareng isak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing jam 6-6 jago nganti jam 12 kok ngrasakno kiamul lele subuh ra kodok piro-piro. Piro-piro. Mareni Islam-Islam ngono iku Islam swasta ini. Mareni Islam ra bener, Islam ra mutu. Kulo niru bapak. Bapak riyen nyemak mbak-mbak setengah papat. Riyen kulo nggih protes. Bapak mbek Kang, bapak riyen nak nyemak mbak te Kang setengah papat isuk. Riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosan nggih jam 3 bengi. Kulo riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Menen penting tenan kiamul. Misalnya iki kulo nak kangkang tangi wis setengah sekawan. Riyen bapak nyemak nggih setengah sekawan injing. Misalnya iki kulo terusaken. Ya mergi sadar betul, ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiyang saleh. Go ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglakoni. Tapi tetap sae lho sedekah amun salah, tetap sae. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhah mesti wa tabattal ilahi napa? Tapi ana ilahi bener-bener menuju Allah. Bukan kula terus. Rabbul Masyriki utai Allah iku sing mengerani wetan wal maghribi lan sing mengerani kulon. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illahu kecuali Allah. Fattakhidhu wakila. Moko ngalapa sira ing Allah wakilan khalidat sing den pasrai utawa ing dat sing den pasrai. Mau kula nek sedhen serahno lahu maring dat apa umuruka. Lahu maring Allah apa umuruka pira-pira urusan sira. Terus kula wau kan cerita nggih. Awal nabi dadi nabi niku kan sering kiamul lel. Mergo setiap kali ana rino iku berarti ngadepi musuhe. Ngene niku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine kiamul lel ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu wa taala. Jajal ampun sampean. Misale dalu sampean eling Allah, ya Allah. Kula niku mau sak derma. Nyawa kula nggih mau titipan, setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku rino kowe ngadepi Musa sing ape mate ini ape baca wae enteng. Mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak dermo. La ilaha illahu wa fattakhidhu napa wakila. Pada akhirnya kula namung urip mek jenengan. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi raji'un. Sing paling kula butuhno nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lupi. Wa bengi wis konsultasi terus mbek pangeran paling penting ridane jenengan, paling penting mafrih jenengan. Terus esok krungu tangga, wongku gedeng kuwi ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ora seneng, wis ora ana pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran atau ora diridani. Salam dhewe ora tau kiamul lel, akhire digedengi tangga sumpek, digedengi ipe sumpek. Wis Islam swasta. Dia mergo kurang sering konsultasi mbek Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu sering konsultasi bi Allah. Pada akhirnya Gusti kula namung urip mek jenengan. Sing paling penting ridane jenengan warido kamat maksud. Rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa mau. Mulane nabi dikhitopi kon sabar sakwise kiamul lel. Mergo nyabari musuh sakwise kiamul lel itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora kiamul lel. Mulane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kowe nek wis kiamul lel otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak kiamul lel uring-uringan to. Gak ngregani aku, senengane wong Jawa nek ora dihormati wong gak ngregani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ni bubar kowe ora susah. Kowe ora susah blas. Kowe ora kepikiran. Berarti agak mulang, gak mulang ibadah liyane. Dhisik di pengaruh ibadah mulang, gak di pengaruh ibadah sholat-sholat sunat tau apa. Sing jelas ibadah ora ngarantek bentuke. Ngono kula sering kanca-kanca kula, Gus jenengan nyek PD, ra PD piye? Ya misale digedhingi, ya menak digedhingi wong ibadah liya sabar. Nek di umat ngene ibadah mulang, ya umat bubar ibadah munajat mbek pangeran selesai gampang, kok repot. Niku zaman wonten liku faksi teng Palu. Itu beberapa ahli geologi tanya saya, Pak Bahak, apa ada pembenarannya dalam Quran? Terus saya bilang, sampean baca ayat ini dengan kamus. Kamus bahasa Arab yang dikarang orang sekuler.
Atau bila perlu yang dikarang orang Kristen, biar kamu tidak nganggep saya ini nyari kebenaran. Selama ini alhamdulillah kadang kamus Munjid itu terkenalnya itu dikarang orang non-muslim. Tapi kadang itu ada hikmahnya. Hikmahnya adalah, tapi saya bukan berarti menganjurkan belajar Munjid, ini ada hikmahnya adalah, madatul kalimah itu dimaknai secara benar menurut objektivitas ilmu. Singkat cerita tak suruh nyari makna maro yamuru mauron. Jadi Allah ngendikan teng surat Tabarok, apa kamu merasa aman? Merasa aman setiap saat manfis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Allah zat yang menguasai langit setiap saat bisa saja melumerkan bumi ini. Jadi melumerkan itu ya bahasa Arabnya tamur itu. Jadi Allah sudah mengingatkan bahwa potensi bumi ini memang likuifaksi karena di bawah ada magma, ada air, ada macam-macam. Kemudian potensi bumi ini juga dihantam oleh benda-benda langit. Sehingga Allah ngendikan innallaha yumsiku samawati wal ardo antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Jadi setiap saat mungkin meteor itu menghantam bumi, setiap saat mungkin Mars yang menghantam bumi. Sehingga kalau kita belajarnya itu geologi atau sistem galaksi, itu ketakutan kita ya pada likuifaksi, pada meteor yang jatuh, pada apa. Tapi kalau misalnya kita baca yang su'ul khotimah, ketakutan kita ya akan su'ul khotimah. Tapi terus kalau lihat berita TV corona, ya takutnya akan corona. Tapi setelah distatistikkan, misalnya belajar orang yang mati karena ngelindur, itu ya terus takut tidur, karena yang mati karena ngelindur itu juga banyak. Artinya apa? Membaca itu membentuk. Dan itu artinya belajar. Saya termasuk orang yang meskipun masih muda itu gak pati-pati mati. Ini yang bedakan saya dengan bisnis PD saya kalau masalah ngadepi mati. Karena bukan berarti saya mesti soleh, mesti husnul khotimah, ya enggak. Ada istilah mati yang menyenangkan dalam diri manusia. Yaitu Nabi ngendikan, Allahumma ahyini maka natil hayatul khairandi, wa tawafani maka natil wafatul khairandi. Sebagian doa Allah maj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Jadi mati itu akhir dari maksiat saya atau akhir dari potensi maksiat saya. Sehingga kata Shoibul Hikam, kamu harus percaya diri bisa selamanya tidak maksiat lagi. Orang kan tanya, masa manusia tidak bisa maksiat lagi? Ya bisa saja kamu pas to'at terus mati, berarti sudah tidak bisa maksiat. Jadi ulama itu melihat mati itu akhir dari segala maksiat atau potensi maksiat. Nah, di sini hebatnya lagi-lagi GNP itu. Wong fasik gendo kayak apa kalau mati saya ge. Tombone menang kafe, saya ge menang kafe. Sesuai kiai ini saya nih pun mboten saged maling, mboten saged korupsi. Oh nggih nggih saya ini. Itu satu ilmu yang luar biasa. Meskipun ya tentu agak ngawur. Tapi itu bagus, secara ilmu bagus karena al maut adalah rohatun min kulli syah. Lagi-lagi yang menyelamatkan itu illa aliman au muta'aliman. Proses belajar mengajar. Saya baca banyak tentang halal haram dalam kitab Imam Ghazali itu. Tak ulang berkali-kali. Saya itu dulu ya gak paham. Karena kitab paling susah di bab Imam Ghazali itu menurut saya kitab halal wal haram. Termasuk bagaimana cara ngelola amwalus salatin yang terkenal korup. Sementara menyumbang kamu sebagai jaizah. Sebagai hadiah untuk para kiai atau untuk para itu perdebatannya ulama itu macam-macam. Ada yang bilang haram karena itu potensi haram atau memang benar-benar haram. Ada yang bilang boleh karena kalau yang pakai kamu untuk kebaikan kali itu dipakai mereka kuat. Kebetulan yang partai ini lebih besar Mas Nadif. Ya alhamdulillah. Terus dikiaskan sama Honi. Lagi-lagi karena baca, saya itu pernah ditanya seorang dosen di Jogja. Gus, saya ini muslim mulai kecil dan saya peneliti, saya pernah sekolah di mana. Yang ganjil dari saya tentang Islam itu satu, yaitu ghanimah. Kok kayak Islam itu rampok gitu ya, perang sudah. Orang kafir itu kalah, hartanya diambil, gini-gini. Ya ghanimah. Terus saya memberi analogi, kalau ada garong ke kamu, bawa sempi, bawa pedang. Terus kamu mengalahkan garong itu. Alat-alat itu kamu kembalikan apa kamu sita? Ya saya sita, nanti dipakai garong lagi. Ya kira-kira seperti itu. Kalau dikembalikan ke orang kafir berarti menjadi kekuatan kekafiran lagi. Dan itu harbi.
dia baru nerima. Laki-laki ini barokahnya baca. Makanya saya diminta sama sini ya untuk faktor hormat, karena bapak saya memang dulu ngaji sama Mbak Dula. Mbak saya itu terkenal wali, yang bapaknya bapak. Itu kalau kesini nyifati Mbak Dula pun satu. Nur disitu mendok gini, enggak popo. Mendok ya elek lah, dia ini wali. Zaman itu bapak itu di kamar kursi ya masih ada kakinya. Saya dulu sering dijak kesini sama bapak. Jadi Mbak saya itu terkenal wali dulu. Jadi Mbak saya itu tirakat terus sampai kapundut itu poso terus. Kebetulan cucunya agak niru. Saya tidak niru itu karena itu Gus Yaki, memang disuruh tidak niru, kata Mbak saya, kira usah tirakat, terus tak tirakat ya. Gitu. Jadi saya, Mbak Mun juga gitu, oh ya haram tirakat, terus tak tirakat ya, saya senang sekali. Tapi tua-tua kok mikir butuh, nah, terus tirakat itu butuh kok sopoh. Jadi mulai, jadi kiai betul Mas Nadib, saya ini sudah mulai mikir butuh. Karena saya ini termasuk orang yang kecelok alim, yang enggak banyak orang menghormati, karena sudah diramal sama Mbak-Mbak. Jadi dulu, Mbak saya, Mbah Nur Sam itu, kakak saya itu SMP, SMA. Kakak saya yang kedua juga SMP, SMA. Mbah saya itu, Mbah Nur Sam itu, yang nganterkan bapak ketika mondok sini. Yang ikrar karo Mbah Dullah wali, Mbah Nur Sam. Ahli tirakat, ahli puasa. Itu bilang, Nur, anak mesti ngiki ojo pondok, ojo sekolah. Sumben sing ngalim ku anak mesti ngiki. Tidak saya hampir tamat SMP.